Sugeng dalu. Sugeng dalu Mak Cangik Yuli Mbok. Nggih, sugeng dalu Cak Yon. Pak Bos. Ampun ngaten. Kula niki nimbali Pak napa Mas? Manut lek kula niki. Oh, jenengan manut kemawon nggih. Nggih, manut. Nggih. Anu derek tepangan riyen dereng nate panggih kok. Nggih, saestu dereng nate. Alhamdulillah dalu punika saged panggih teng Mojorejo. Mojorejo. Niki priyantone kuwathah sanget warga masyarakat sami mriki nggih. Nggih. Sami nglempak. Oh, munggah nganti kados ten stadion. Nggih. Dipun tepangaken kula biasane ditimbali Cak Yon ning asline kula Yono. Oh, Cak Yon utawa Yono. Nggih, nggih. Niku mawa teges, Mas. Pripun tegese? Yono kuwi ana silsilahe. Wah, saking wong sepuh mesti iki. Kandhani kok. Wah, apuh tenan. Yon niku singkatan dari Yon kalih No. Yon kalih No. Yon, apa to tegese Yon? Yon riyin niku bapak kula sadyan sepion. Oh. Terus ibu kula niku sadyan celana. Oh. Bareng digenahke. Akhirnya jenenge Kentho niku. Kentho kok kentho. Yono. Bapak kula nika sadyan sepion. Ibu bakulan celana. Saking sibuke mboten sempet damel anu jeneng. Terus dijenakne Yono. Yono. Oh, singkatan sepion karo celana. Nah. Nggih, nggih. Pokoke bapak kula bendina niku mider turut-turut terus sadyan sepion, ibu kula nggih turut pasar niku mboten sempet napa-napa. Terus sing ngopeni jenengan? Jenenge wong anu to, Pak. Ekonomi pas-pasan. Terus ning alhamdulillah sak sampune kula sekolah, terus kuliah, sakniki nyambut damel waune teng pabrik mboten kerasan. Pabrik napa? Lho, riyen teng sepatu. Oh, pabrik sepatu. Nyalon satpam. Kalih wulan nggih medal kula. Lho sebabe ngopo? Satpam niku pun penak to. Lho, bayarane wis genah gitu. Lah kok medal? Niku masalah bayarane mboten anu napa niku mboten pas kalih ati kula. Lho sebabe? Lho sebabe niku mboten napa cukup kangge kula omah-omah niku mboten cukup. Oh ngoten. Akhire kula teng anu nglamar teng Pertamina terus ditampi. Oh, akhirnya bar kok pabrik sepatu yang Pertamina. Pertamina kok Pertamini bakulan kok. Yang Pertamina. Teng Pertamina, kula bagian pemasaran pun gangsal tahun menika. Nggih. Wis ngantek sakniki akhirnya dijak komet niki. Oh. Pemasaran bagian anggrenjing ngoten kula ider turut toko-toko. Terus gas, LPG ngoten. Pertamina udah ider iki piye ta? Pemasaran lho, Pak. Lho Pertamina kudune kan wis enek agen-agene, ora perlu ider to. Lho, kula bagian pemasaran dadi ider LPG turut toko-toko niku. Oh, alah yo. Agen LPG ngono. Alah yo ben keren ngoten lho karep kula. Nggih, alhamdulillah panggih teng mriki. Masam Tidar. Nggih, leres. Nggih, ping pinten pun teng anu pangestunipun saestu. Kula lagek pisan niki. Monggo sami dedonga mugi-mugi taun ngajeng nggih nanggap jenengan malih. Amin Allahumma. Saged panggih kanca-kanca mriki. Amin Allahumma. Amin. Sing ora amin sok dituwewar pokoke. Oh, ben. Ora dijak iki nggih. Wis ben. Lah nggih to. Lah kancane sampean kok meneng wae. Anu, Met, kowe melok mau ngomong apa ora? Gak. Lho, ngopo padha-padha ditanggap kok ora? Gak wis kadung wong loro penak. Lah ngono kok purik. Lah iso. Kowe melok ngomong apa ora? Sing ora pangerten iki ya wong loro iki lho. Lho kok yo gene. Ya kancane loro ya gentenan. Lho, nek arep ngomong ya moro. Jenengan ngomong nggih. Nyedak ampun adoh-adoh ngaten niku. Kenalan dhisik kok kene. Lho, nyapa ora nyedak jenenge kenalan kuwi wis cedak, kuwi lebih akurat ngono lho, Met. Ngono. Tak kenal maka tak sayang. Iya betul. Engko nek wis sayang terus utang ya. Wis akhire rono. Aku kok kene. Kok kene lho ning kene kok. Lho, nyapa kok mah? Aku wedi. Loh, ya Allah. Wong Mas dalange ra padha karo fotone kok. Kok iso lho, Nang pamflete apik. Loh, apik tenan kaya ngene ora apik piye? Yo. Bareng ketemu cek gede. Pamflete sapa ta kae fotone? Kuwi ketoke gedhe. Net. Tak
tapi asline ya lemu. Lho. Ya padha Ora ae. apa-apa, ora sawedi mboten sawedi. Pokoke sampean maju. Aku wis nengeri, anggere wonge gedhe biasane cuwilik wis to maju. Ya padha ae lek ngelekne aku kuwi. Mboten niki lho kula sanjangi. Ayo nyedak rono ben Ya kenal. nyedak ngono sing apik. Selamat malam, Pak. Selamat malam. Jenengan sing Pak Saklar. Kok saklar iki to? Apa le? Samtidar. Angel jenenge. Lho, angel piye eling-eling punjere tanah Jawa ki ning Gunung Tidar. Yo iki. iki lho dengar rungokne. Sing duwe Gunung Tidar sinten? Nah, Sing duwe kampus Tidar Magelang sinten? Sampeyan to? Ya mbuh ya wong mestine wong aku ya ora ngerti. Lah nek kira sing ndek iki gununge. yo ora kok. Heeh. Mula kenalan sik ben kenal. Nggih, Nggih. bareng asma. Pun kenal ta, Mri? Oh wis no. Lho jenenge kepethuk ning ngono lali lho jenengan. Alah karo sampean lali kopi ra bayar akhirnya aku sing bayari. Ya krek Jenenge kanca yo ngono. kaya ngono. Kancane ndi sing ora nggawa dhuwit kuwi mesti mbayari lho. Nah, Mas. mergonan wekku ya wekmu. Nah, Lah wekmu ya wekku kan. Ora iso wekku karo kon. Piye to? Masalah iki kene ra tau nggo dhuwit ngono. Kaya ngerti wae aku nunut kono. Kaya sing penting sehat nggih, Mas. Alhamdulillah pangestunipun. Teng Sowan dhateng Mojorejo. Rejo. ini Nggih. dalam rangka iki menika peresmian tanah. Iki to peresmian tanah iki piye maksude? Apa iki? Iki ngono ki bersih dusun. Ah. Oh, nggih nggih. Bersih dusun dadi niki sedaya masyarakat dusun mriki Mojorejo sami nglempak teng mriki seneng-seneng bareng. Lah, ngono lho. Ngungon bareng, tirakatan bareng. Tirakatan nanggap Ah. wayang, ngono lho. Nah. Jere bersih. Ya iya, sakwise resik terus banjur dienekke pahargyan ngene iki. Berarti sore wae nyapu bareng. Aduh, piye ya to? ampun. Sore mau malah kegiatane rena-rena kok nyek nyapu. Lah jere bersih. Maksude bersih desa kuwi kok ora kok ngresiki regetan, ngresiki godhong, ngresiki Wih. plastik kok ora. Genahno Cak Yon, genahno. Kowe tok kok Desane Lan rasane riyen. nggih niku Bersih desa artine kuwi ngresiki memolo, reget kuwi lho mang lho. Ben desane iki ora kenek omo, Nah, Oh ngono to. kuwi. ora Jawa. Berarti kene iki anu panenan tani. Tani kene Tani. iki sukses kabeh mulane bar tani panen terus wayangan bengi Wayangan, tirakatan. Oh, jenengan dalem pundi ta, Pak? Ya omahku etan kono. Tepi saking riki. Sumber Agung. Lah, sumber Tapi aku. ngertos daerah ngriki tanine napa? Ya urung, ya urung. Kita ngerti ta? Lho, sampeyan wis ngerti. Wah, yo urung. Lho, padha wae ngono kok. Yo wis Mula kok, tangklet teng mriki niki mumpung lumpuk tasik teng mriki Nah. jenengan tangklet riyin. Heeh. Kene iki daerah kene iki panene apa ora Sing ngono. ditenggo-tenggo nun sewu. Sing Pripun? ditenggo-tenggo nu cak komentare jenengan. Jenengan kedah cedak kalih masyarakat. Ditanggleti. Mriki ayo. tandurane napa? Iki lho, Ngoten. niki bapak-bapak niki aku senenge niki lho bubuke ya Ah. nglumpuk sing sebelah Nglumpuk, mriko. iya. Niki warga Mojorejo sedaya nggih. Nah, ibu-ibuke sing semangat dereng ngantuk nggih, Bu nggih. Alhamdulillah sehat nggih. Mugi-mugi panenane tambah lancar. Tahun ngajeng mbok menawa ki panene apik nanggap wayang melih nggih. Dalange. Dalange ngamuk. Dadi sapa ae iso lah mlebu. Piye to? Lah jere takok dalange. Jan iki Wah, awake iki dhewe iki ngene iki rekan kerja. Nah. Jadi saling mengisi, saling meleng. Kapi. Tapi sampean mromosekne aku mromosekne Lah yo kono dhewe kok yo. Kono-kono aku. Nanggap Mas Tidar ki ora rugi, nyatane yoga lho, delok sakmene kae ora enek sing ngantuk blas. Ora enek. Seret. Iki modele ngantuk sithik ngono dipateni. Lho. Ngawur rek. Ganti maksude. Kok keras Sindene delok ta, sinden lho kuwi lho. Apa baru tekan kono lho. Hati-hati ki adike kono. Kowe kok kemeruh. Lho, ora kemuruh piye wong gegere ya padha lho. Niku. Oh lelaya. Iki adike sing kono ya adike, kowe ora paham kok. Ya apa apane dadi kono Lho adike. iki sak omah buntir-buntir tok ya. Ya iso subur kabeh. Lho Gak, kok sampean- jember. Kenien, sampean nak takok ibu-ibuke mah lho. Ibu-ibuke kompak teng mriki warga Mojorejo jelas kompak. Nah, Ibu tak nggih. Sehat nggih. Ibu-ibu Lah berarti mbok anggap ibu-ibu ki lara kabeh ne ya. Lho, Oh karoan delok wayang kok takoki sehat nggih. Lah nek lara nyapa ning kene. dereng ngantuk nggih Bu nggih. Lah kok nak ngantuk turu dhewe to.
piye to kok malah mbok Ditanggap wong kok pertanyaan kok sepele ngono lho. Lho, tegese aku ki berkomunikasi met ben akrab antarane Ben cedhak. awak dhewe karo warga Ah. mriki. Berarti menurut sampean bener ukurane. Lho ya bener. Ya salah. Kok Lho iso pertanyaan salah? kok sehat nggih. Wis ora usah ditakoni nek ning kene iki rut kene sampe kono iki mesti sehat kabeh. Nak lara nyapa ning kene? Lho, bocah ki Iya toh, piye? lara mesti golek pengobatan. Ora kok masalah loro orane, Met. Sehat ki maksudnya keakraban bahasaku karo ibu iki ben ketok kompak ngono lho. Nah, Oh. ada Dan aku- chemistry. Kompakku jelas karo wong wedok-wedok to. Aku ning dinggone seneng wedok. Mulane aku ora seneng wong lanang blas, ngono lho. Ya padha nek aku ya ora kenal wong lanang. Ajajal kono wong wedok gur 5 nuk. Lah aku ya tetep panggah Ah, bapak-bapak. sene campur kok sing kene ketok sak grombol. Lah kuwi roh sing guri kae dulu. Walah. Ya apa? Ora ketok. Kayak kabeh madhep rene lho nih, Bapak. Lah iya tontonan ning kene. Ngene sire kon mromosekno. Ora, kok maksudnya apa sing madhep rono nguyuh ngono apa piye ta? Jenengan nggih seneng to Ngono jare upama. kon mromosekno. Lah iya. Wayangane ning kene. Genah wayangane ning kene kok. Lho kabeh kompak madhep rene. Dadi wong iki kompak Wah, ngoten. gregetan tak kempesi. Ga, pentile angel golekane. Pentile ndelik. Wih, iki tak Apa? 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 Mboten anu mobile Dik wau lho, pentile ra dijepat Jangan ngeten. masaku. Wis Nggih. Nggih, ngaturake panuwun sik, Pak. Khusus ibu-ibuke teng mriki ngono. Oh. Sing kono ki lanang-lanang kuwi apa iso ngumpakno wong ngono ki apa iso? Nah, kuwi. lho kuwi karuan pasukane akeh aku kok. Akeh ndi? Lho iki lanang kabeh lho. Ya Allah sing wedok kuwi sak ret kono ya wedok kabeh, Met. Lah dijajal takone wae. Oke. Ya. Bu, semangat Bu nggih. Nggih, semangat ya. Ho. Alah ya ampun banget. Wong gur 5 nuk itu. Hei. Wong Wah, wedok ki ngono. Ibuke sing ngarep dhewe. Najan to mung telu. Ku tak tonyo lho engko. Lah karepe piye ra duno kok. Lho, tak ben ketok Aku kompak. justru tontonan apa ya mulai Ya. campur sari, Nggih. dangdut, wayang. Nek ibu-ibu kok ngarep ki aku malah sedih. Lho, Kok sedih sebabe. ngapa? Tahu lho Mas, nek Pripun? ngarep iki wayu lah anake anyar. Dadi lagi Anake anyar ki piye? Anake anyar. akeh duwe anak cilik lho Mas. Anake Oh. siji ngono lho. Delok ngarep dhewe. Heeh. Wah, monggo tak kumut. Metu lagon ki mau. Wah, karo ngemi ngono dadak dekne melu joget. Umpama-umpama lagune. Lagu Yuk koncone nggise gembira. Sampean ngerti anake? Pripun? Anu Met. Nyapo. Kuwi Ngono golek jawane apa? nyapo. Golek Pas, ya. aku joget gak fokus kudu tak pasno. Tak pasno ku yo. Kowe pengen kena pasal KUHP kowe arep ngepasno ngono kuwi. Lu ngesakno anake no golek asi. Yo ben kok pas dhewe nyapa mbok golekno Pas biring. dhewe Suwi-suwi piye? lah, suwi-suwi lah pas. Acara ngene bengi iki bersih dusun. Bersih dusun. Mriko Pak Kades nggih rawuh lenggahe Nggih, wonten Pak Kades. wingking. Mriko nggih. Nggih, Pak Kadese sinten? Mriko Pak Farikul. Ah, nggih. Kenal kurung Pak Farikul. Kaya ngerti ta Mas? Lho, lah aku ini ambek Mojorejo kene iki saking ngapale to, Met. Pak, ketoke jenengan pun sering mriki. Lah angger dalu kula teng mriki kok. Wah, Lah, betina rene kok kliru dalane mau. Lho, Batin bapak kesanu to, Bang. padha. Batinku ki kok saya dhuwur aku wis meneng. Saya ki mosok ape tanggapan nang langit ta. Kok saya bareng ngono kok waduh. Ya ampun. kuwi mang Iki jelas dalan celeng ya ngono. Celeng. wong dalan sor. Cilik, cilik, saya cilik. Biasane iki dalan tikus kok dalan celeng. Anyar kok. Oh iya wis. Kuwi iki anjur ngene kuwi najan to anjur. Kuwi cor kiwa tengen. Ning alhamdulillah bot-bote pengen kepanggih kalih dulur-dulur Mojorejo. Iya. Ya, Iki ra tembung aluse patine ya tanggapan. Ngono ora sambuk omongne kok. Lah iya. Ngaturke panuwun. Penak ki mau dalane munggah kono ki desane ning daerah Cobaan ngono kuwi. Cobaan utawa Gunung Remes. Oh, lah ngermes kok gunung. Piye? Ora sambuk walik tak tonyo lambemu. Jenengan dereng ngertos ta? Dereng apa kuwi? Sing kula liwati ndek wau klentu namine Gunung Remes. Oh, kono dhewe ya kliru Dek. Gunung Remes. Nuwun sewu jenengan pun keluarga napa dereng? Dereng. Alah ya ora ngerti. Dereng ta? Dereng mulai. Lho, Gunung Mas. Remes. Dereng Apa? ngerti? Arep ngenyek, arep ngenyek. Boten. Boten. Kowe arep ngomong nek Oh, arep ngomong rapik ngaku. Ora ngono kok, Sok. Oh.
Kaya padha krasa to. Yo krasa. Iki piye lanang apa wedok? Lanang bagianmu wedok bagianku wis to kompak wong wedok paling lanang ke siji ki. Memberikan semangat kuwi awake dhewe ya kudu semangat. Lah, Ngono lho. jelas. Niki bersih dusun apa desa, Pak? Dusun kaya ngene lho, ya ta? Lah iya. Iki wis jelas awake dhewe mesti mrene meneh. Kok rene neh? Lah bersih desane urung kok iso kalah karo dusun. Yo. Ya ora? Amin. Kami tuae wis nanggap sak dusun ki ya nanggap wayang mosok lurah urung ya. Lah iya. Mula mateng Bapak. Siapa kamu? Pak Farikul. Bapak Farkul. Alah kok angel men. Piye to piye? Jenenge Bener angel. dhisik. Lah aku sakmene mbiyen sing apal daerah Majorejo siji yo. Sapa? Dukun pijet lho dadi Sapa Sopo? kenal dukun pijet? Sakimun kita. Napa wonten saestu? Nggih ta, Bu. Nggih ta. Dukun pijet mriki Pak Sakimun ta. Lah kok ngertos niku Cak Komet niku. Piye ta? Mboten percaya kula pijetke? Lho. Lho sing mayang kok dipijetke karepe. Kowe temon dalang terus pijet mengkurep ngono ya ora umum. Lah pegel ngene iki salah golek penyimping ya sing tukang pijet. Dadi nyuwun kendange Mas. Tang. Alah kendang dinggo tanggapan mbok jaluk. Oh iringan lho. Oh iya. Ho, Aja cepet-cepet Mas. Tempone kurangi Mas. Kok kaya pedang balik nyantai lho nyantai. Bayaran. aku sing kendange penak. Sing tukang gitar ki sapa to kok tau tumen to ki pecah ujune koyo Sing ngendang guwateng ya Mas ya. ganteng. Iso putih kaya ngono. Sapa? Tak tapuk. Sing ngendang sing ndi to ki? Wong sing ngendang dhuwure iki lho. Oh, dhuwur kae to. Heeh. Tak kira ngisor iki kok. Hah, ngawur kok. Ayo. Oh, bareng. Padha nanti wong-wong. Gak isin we. Paling ora ki ya mbok yogane sik kok nek yoga kompak berarti kono ya kompak Rajawa we. Aku tau nganggo yoga. Ayo, kompak yo. Oh, kono. Meneng. Beda ki. Beda. Ah, Kadang gumbira beda. Sabotase ki ya. Ora nek Mboten kene iki. iki Lah nek niki napa? Jenenge wae wis kadang gumbira. Nah. Oh, ora gumbira loka lho. Ayo, arep ngomongke apa? Ora. Oh. Ora. Kok jenenge wis gak meyakinkan. Loh, ora meyakinkan. Lah, kadang- gumbira. Lah. Gumolong ing sedya binarung ing rasa. Aku Jenenge digolek lho. kadang gumbira ki ya karepe dadi kadang dadi dulur nak wayah seneng. Nek susah ya gak nek sing ngancani. Lah. Mas ya. Eh, Untuk yoga-yoga semuanya. Iya kena. Siapa iki? Roh. Kok kagak roh ae to? Kadung jilbaban ireng biring kok. Oh, semua. Ayo. Ibu-ibu iki lho. Oh, ibu-ibuke. Oh, dadah. Ah, aseng teputi kok wis dadah. Ibu-ibu anu kados biasane aja Biasane, ngantek gelem kalah mbek wong lanang. Soale wong ning dinggo niku wong wedok mesti menangan. Iya. Nggih Bu nggih. Sarang-sarang nggih. Anu kendang kanggo le. Alah, gak wis kaku kayak Mas sibuk. Mboten aku nganggo apa? Ya nganggo kenong. Kowe ke tung ngono. Ya Ya ora. saru kok anu. Kono kendang. Lah nadamu nopo? Lho, nadaku sak kenekku to cerewet kowe iki kok iso. Kowe mangan nggo apa to lagune rumah? Oh. Loh. India lho. Romai Rama kuwi. India kene. Biasa. Iya. Sarang-sarang Ibu anu kendang. Padahal nek ireng-irenge oleh India. Oh, kita wis mateng-mateng. Kendang. Lah iki India iki. India tenan iki. Sambil joget bareng-bareng ya Bu ya. Tolong pinggulnya masih ning kursi tetap digesek-gesek, oke? Oke. Tumpah segane. Tiri Tapi jauh. melok-melok to jane. Ku pilih saja. Oh, sing arepe iki. Kowe kagem melok tak. Ku pilih saja. Piye mang kok iki gak padha. Nggih, lah kok Iya, ta? ora sida iki Bisa
Bocah malah goblok dadak piye tebar. Aku araine to. Ndek mau sing kene wis jajal sing kono lho. Lah kok iki. Nadane Piye? ngono kok nyombong India. Bayi, kendang muni kok lali. Kula mboten sombong, 10 tahun kula teng India 10 tahun lho, Loh, Mas. napa ten India 10 tahun niku? Nyekel kula biasa Oh, dadi kulino nyuling kula. Se, Kula apa nyuling. 10 tahun ning India. Iya. Aku ngerti lagu judulnya Diamput. Apa yo enek lagu India diamput ki yo ora. Larang kendangnya Mas, masuk. Iya, jajal lagu diamput tak dereng ngerti. Iya, dereng ngertos iki, anyar ketok iki. Kerap kene. Oke. Dadi wong India kan enek wit nyanyi. Heeh, oh iya, diluk-diluk nyanyi pancen. Konya mila gaya. Konya mila gaya. Konya mila gaya. Konya mila gaya. Diamput. Diamput. Iya ra. Judulnya Diamput. Mosok diamput ki asline kok India to, Mas? India, Bos. Oh. Aku lho karo India wis pelek. Indian didik soplek. Sahrul Khan, terus Kan, Depi kan bobo ngombe. Kongguan. Dikembangkan lagi. ya aku karo Anissa lah. Iya, iya. Yo, Bapak-bapak. Penonton Yo. semuanya. Yoko Yoko. Yo. Pemusik. Sinden. Hei. Eh, Diomongnya aku Eh, kau. kowe nek nganggo sindenku. Sinden ki wong wedok-wedok. Nyawa. Nggonan kok nyapa mbok nggo. Oh iya iya. Nggonanku lanang kok so. Lho, sesuai acara mungkin menghibur Nggih. supaya bengi iki nek tirakatan iso betah melek nganti enjing. Nah, Nggih ta? nggih, lah, Bengi iki terus. mula dikai lagu-lagu sampean teng mriki tekan kene iki wong kene iki ngerti nek suaramu apik, Met. Nggih. Mulane diadano sedekah bumi dirawuhke sampean Nggih. kali Mas Tidar ning kene iki sedekah bumi utawa bersih dusun. Kowe ngerti artine bersih dusun? Ngertos. Tuh, jajal diartekno Nah. jarwa dosoke bersih dusun kuwi kaya apa? Bersih dusun menika enten artinipun piyambak-piyambak. Ya madepe rono yo, to. oh, ning penonton. Penonton. Nah, Terdiri dari Bersih dusun berarti papat. papat. Ber. Papat suku kata. Ber. bersama-sama kita wujudkan persatuan dan kesatuan sehingga menjadi negara Republik Indonesia. Pintere. Malah rupane kaya ban serep ngono kok ya apik to. Pikiranmu kok ya Ben pinter. serep nerak kowe. Ki mang bersih. Sih, penuh kasih sayang sehingga kita dapat mewujudkan persatuan dan kesatuan untuk negara kesatuan Indonesia. Ya rontok mirip gitu. Kayaknya mirip. Lah ya, aslinya beda ya, Met. Beda no. Bersih Tuh. Dadi wong urip kudu iso bersatu untuk menjaga kesatuan dan persatuan demi negara kesatuan Republik Kok puwanggah to isine? Sik to, Met. Cerewet ra melo nanggap. Wes aku yo melu nekane kok. Loh, sapa? Aku rene berarti gara-gara sapa? Loh, gara-gara warga no. Lho lah iya, mboten gara-gara sampean to. Lantarane Lantaran sapa? kanca-kanca. Lah Pak Lurah karo aku lah sini wis plek. Ora usah liwat sampe. Buktine tasmane sapa? Alah, Bapak Valeri. Ya ora. Farikul. Kowe ora enteng cepet. Loh, Farikul. Bapak Farikul. Ngene lho, Santai, Pak Ki, Farikul niku ngadakne wayang kulit Nggih. nanggap bintang tamu Cak Komet CS Nggih. sampean kuwi. Nggih. Kuwi iki sing diutus nggih Mas Tidar. Ngono lho. Ah. Dadi Pak Lurah terus ngomong karo Mas Tidar nanggap sampean dadi engko kok kono rono sik kepotong terus rene. Bocah kok ora Jawa. ora Jawa. Nah, Wah, ya karek tipis. Sabar to awake dhewe iki selalu bersyukur. Akeh ya Aku alhamdulillah. gak tahu bersyukur, Mas. piye dosa ora tau bersyukur karo Gusti Allah lho. Masalahnya sing nyukurno wis akeh. Tegese bersyukuri awake dhewe matur nuwun ngono lho karo sing gawe paring rezeki kuwi lho. Sing gawe sapa? Ya Allah Subhanahu wa taala. Heeh, Gusti Allah. Kowe ki ra dunung lho. Enggak, kadang-kadang wong itu yang gawe uripe kadang. Loh,
Iya Kowe maksudnya. ngomong apa to? Hah? Sing gawe urip ki Gusti Allah. Gusti Allah. Nggih no. Kok wong wedok-wedok gawe urip. Iya mate rasa adu-adu teko kono sik. Terus Aku kadang-kadang suwi gak urip-urip yo sing uripne wong wedok. Dadi gak urip. kuwi urip apamu cecak Ngono padha gedang. Lho kuwi ora malah padha tuwek atik takok. Oh tuwek kok ora ndang di kombi Pak kan. Ben aja dipisah, ben aja Taman dipisah. ora pra. Eh, Gak. Siarno, aku tak anu. kene urung bar. Nyapa to? Sih. Oh iya. Wis to, Mas. Isi teko sik. Sun. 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 Son. Sun. Disun sing suwe Mas. Tak kuwetak dulu. Sun. Sun. Sun kuwi. Saka tebung. Lah iya. Ayo Sun. Iyo. Sun. Sun kudu Wes tak tuwapuk lho. sun Kok mung jerus diomongi, Pak. bisa ngucap sepuro. Iki mau wis apik, ya to. Bersih dusun. Lah nek sampean apa iso? Sun ya iso to. Apa? Ngarteno liyane, kene desane. Mojorejo. Mojorejo. Oh, Mocar ya. Per kata per suku kata apa Ah. huruf? Mojoreji. Jo. Oh, kompak. Jo. Mojorejo. Oh, perwando suku Iya, kata. Cak. Mojo. Mo. Kuwi tegese mo kuwi apa mah? Wong sire arep ngartekno kok. Mojo kuwi monggo padha Mojo. dijogo. Dadi Monggo. jogo kerukunan warga Mojorejo mriki kersane dipun anu apa di Soangkeme kadhe angil. Dadi mojo iki mau heeh saka tebung monggo dijogo dijogo. dadi dijogo kerukunane. Kuwi mojo. Kene iki ketok kompak nyatane iso ngadakno wayang kaya Wayang. ngene iki. Kuwi Iya, iya, jenenge mojo. Monggo dijogo. Rejo. Rejo rezekine muga-muga tambah kebak ora lokak. Amin. Amin Allahumma. Amin. Lho, kompak sing ngarep wedok-wedok tok ngguri gak Lho. mungkin. Lho. Kok nyepelekne ngono Wis modele? bar. Kok wis Emang apa to disane? Jo no. Oh, jone Jo. urung. Jo. Jo lali taun ngajeng mengke wayangan meleh nggih Bu nggih. Dalange sinten? Lah, boloku karungku nyeplek. Nggih rencana niki nggih jenengan. Sampean mboten sanderek. Loh, piye panggah katut? Ah, sampean sing dikersakne Mas Tidar, mboten mireng jenengan. Sampean dhewe karaoke nggih. Yo Lah maksud piye? yo Mas Tijar dibentuk kanca-kanca yoga ki yo dijak. Lho tegese ngene lho Ini Mas. wis sak paket. Loh. Lah syukur bagus omben iso nekane sampean meneh. Lah yo ngono. Lah. Lah nggih maksud iki aku ngelingno sampean. Dipun. Tegese iki sampean aja dupeh dadi dalang ning yo nglirwakne karo marang kanca yoga. Iki Ah. sampean karo yoga iki penting yoga. Ya Ngoten lho. ampun men. Soale Iya, napa Pak. nak yoga niki rawuh teng Mojorejo. Mm-mm. Antara napa Mas tanggal 7 Mei wonten klenengan tanpa dalang iso jalan. Berarti dalang karo yoga ki penting yoga. Aji yoga. Upama ning dalan dakoni napa klenengan. Nggih karawitan lho dadi. Karawitan. Mas Tidar ajeng tebuti 7 Mei teng Eh. Mojorejo. Acarane napa? Nggih karaoke wong Dewi. Tanpa Oh jenenge lek wayangan yo mesti bareng-bareng. Jenenge wayangan yo komplit ana Mesti yoga. Enek yagane, enek sindene. Sindene terus sakniki Pun, ditambahi berarti musisi pun dangu. niki. Mayang pun dangu. Ya saka pirang tahun ya wisan mulai. Nah teng daerah mriki kan hubungannya kali pertanian. Heeh. Pertanian iku berarti ana tanduran wit-witan. Iya. Saniki kula bedhei. Apa? Nah, Bedhe anu jenengan apik kita daerah ini. mriki lho, Ki. Sing angel pisan karo leh mikir. Wah, nantang. Aja ngilangil. Dalang kuwi aja kono, aja meneh kok kisah wong liya. Mbae niki kula bedhei, saniki setruk. Piye kuwi? Wis mari. Mari. Wis mari. Tak wacana Yasin terus budal. Loh, piye Mas? Iki jenenge bablas. Mari. Lah timbang nunggu. Yasin, Yasin. mari ngomong ya. Wit apa sing paling kuat? Iki Mojorejo kudune sampean apal. Wit jati. Oh, jati kok kuat to, Loh. Bos. Lho wujude amen digawe omah. Ayo, tapi iso ana sing kuat neh. Iki men ditanggap karo masyarakat Mojorejo meneh sampean. Iki pembuktian tadi iki. Lho iya, napa? Wit rambutan. Rambut. Loh, Salah. lho piye to? Mau nih, mau nih. Oh, mau nih. Aku gak mau. Mau Kok iso nih. gak mau jawabane kok. Wit, Oh, tak kira nawani mau nih. ngono. wit mau nih. Oh, Salah. terus apa wit paling kuat? Wit gedang. Ah,
Gedang. Gedang lho. Kuat to, Bos. Gedang kuwi keterak angin grebjak Lah kaya iya. pabotan woh kuwi ya geblak Kowe ngene. ngerti buktine wit Rungkat. gedang kuat? Piye? Ndi? Apa buktine? Iki lho, iso nyangga pirang-pirang negara iki nek gak kuat apa? Nek pancen sampean ngendikan wae wit jati kuat. Lah nyapa ora nganggo wit jati ae? Tok, tok, tok. Kuat orane kuwi tergantung pemakaian. Nek Nyapa? wayang ki tetep nang dinggon kuwi nganggo debok, ora enek nganggo kayu jati ki ya gak enek. Ayo kayu jati nggih gepuk dengele kuwi. Ah, nesu. Nesu. Sabang Kok nek bareng, darah sabang. tinggi kaya tanggaku 650 kali ditensi. Ayo. Ora. Lho lah iya. Tensi kok 650 ora modar to wonge. Lah tangga-tanggane do titip. Piye maksud darah tinggi Kowe tumon. Do titip. Tensi kok Ning ngene iki. hati-hati ngomong-ngomong masalah wit. Iya. Wit ku nek njukuk sing paling dhuwur iki carane mesti dipenek. Iya. Tiyang Majareja niki enten kalih sing gak iso menek. Kudu dipenekno. Wong Majareja Iya. Heeh. ana wong loro sing ora iso Menek. menek wit. Heeh. Sapa kuwi? Puji karo syukur. Cah kene. Lho, Sebabe. pal puji mbek Sampeyan syukur dek wau berarti sambutan mboten anu mireng. mirengke. Mari Ya ngrungokne. mari kita panjatkan puji dan syukur. Mergo puji karo syukur gak iso menek dhewe. Kuwi anake sapa? Anake Cipto. Sing roh ya sapa? Puji syukur kuwi maksude memuji syukur. Berarti syukur kancane puji. Piye to? Piye Piye? Piye to, Cak? Jelas Rampung ngono kok. saya Maksudnya angel. kuwi sebuah kalimat. Mari kita panjatkan berarti kan dipenekno to. Bareng-bareng. Kuwi sebuah kalimat sing diucapno biasa puji syukur ngono lho. Kuwi ungkapan kata-kata. Sik. Rasa syukur. Nek dialoge kaya ngono. Heeh. Lah nek pas sing sambutan Pak Puji dhewe. Mari kita panjatkan sayang. Alah, buh. Kok dijamong kok malah puji syukur kalimat kok. Sindan nggih Pak. Wah, mancukno. Anu sampean. Lah nek aku ya biasa to. Gawe sing menggelegar. Oke, iya. oke. Diam seni. Ah. Nun sewu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Korane sing jawab. Wis to dianggap rame ngene. Oke. Sing kene iki mosok anu mboten purun jawab apa? Kon Kon ngantuk to, Mbah? terkesima dengan kegandenganmu. Dalu punika monggo kita sami mirengaken swantene tak komet ingkang badhe nyanyi setunggal lagu. Apa met iki kok lagu apa ta? Iya tau dikene anu kon nyiarno kok lagu dangdut napa campursari monggo jenengan maju mriki. Pola Mboten usah anak-anak. tepuk tangan, mboten usah tabuh nggih, monggo. Wis maju rene ta. Ki Lha sing nemploki sitok lho. Sing nemploki. ya gitu sing gemati. Lah iki nyiksa apa nanggap kok. Kene gak leh. Lah salahmu takoni lagu apa kok karek aku lho. Ya lagu dangdut biasane to. Yo, langsung kita sambut dengan meriah untuk Cak Komet. Ayo Mas, ding ding dang. Aku kok isin. Oke. Sebuah lagu tentunya istimewa untuk Mojorejo. Yo. Aku lek bagian apa ki? Bagian apa? Riwari. Kayak mantri BRI to aku malah. Sebentar. Oh. Terima kasih. Lho. Nyanyine iki lho ndi? Pancene urung iki gayane Roma kaya ngono. Oh, eh. Ini yang menyebabkan perselisihan antara saya dan juga gamelan. Loh. Saya sebagai Roma Irama mengajak untuk tidak begadang, gamelan mengajak untuk begadang. Terbukti bahwa tadi limbuan begadang, ayo begadang, ya ta? Iya. Nek Roma Irama kan gak? Piye? Begadang jangan begadang. Mulai Kinarto Sabdo karo Roma iki ra rukun. Iki jamane iki. Hei, Jamane wis ora gathuk. piye wis ora nyambung bocah cengok. Diomongi wong tuwek ora tau percaya nyapa ta. Mosok ki mergo perselisihan lagu Beh, piye ta tau jumpa peres. Wes, Jumpa peres. wes innalillahi. Oh, petemi kek ngantek innalillahi. Iya. Ge Mas Ge. Oke, tolong kendang nadanya G ya. Kendangnya engko sik. Iki njaluk nada ngono lho kok. Nadane G. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya hijau Enek sapa-sapa.
merahmu dadan biru meletus balon hijau hadar. Ora pewinu to, Met. Dore mbok ya sing anu menggelegar ngono. Lah perkara Romai Rama ya halus. Mosok balon bledas kok mok dar ngono ki ya Ora ngagetne. kirang semangat to nggih. Sampeyan pengen sing Sing dar banter. semangat. Balon Iya. bledas ki mesti banter. Oh, ya nak banter ya aja dadi dangdut. Terus dadi apa? Pop. Oh, lagune folk. Mas, D. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah, muda dan biru. Meletus balon hijau hatiku sangat kacau. Aku repot tuh. Balonku kini tinggal Bledas endi? walah aku golek bledas itu. Bledas endi? Makane aja nyepele nek wong nyanyi pratekno. Meletus. Iya ya. Ayo. Meletus balon hijau hatiku sangat kacau. Balonku kini bledas dar meletus balon hijau. hijau hatiku sangat Wong balon bledas. kereta petuk epit tok we. Nek pecuk ning ndi wong ya ora tau Pengen pecuk. dore sing jelas. Sing Aja cetok nganggo musik, nganggone nganggo yoga-yoga. nganggo gamelan Dadi langgam. Oh, dadi langgam nggih saged kok. Wah, kreatif tenan tadi. Nggih, niki kreatif. Bojone dimodif sakniki bokonge didamel racing. Bok. Nyemet ya. Gae. Oh, layak sikile barang kok ngane gede-gede. Apa melak-melak. Ora ro bojo. Masanya. Bojo kuwi ketoke dagelane bojoku anake bupati lho, Mas. Lah apa? Nyepele. Anake bupati kok. Potongan Elok men oleh bojo anak bupati. bupati ndi? Loh, sampai detik ini Iya. maratuaku cek golek wilayah. Dadi sapa sing gelem dibupateni karo maratuaku? Mbok negara ndi upama gerombolan ndi sing digelem di bupateni maratuamu ki lho ya sapa? Bupateni. Bupati kok golek wilayah. Golek wilayah. Lah Dadi ya kaya lakam omong. yen ing tawang ana lintang. Oh iya iya. Nadane napa? Nadane Bes. Balon ada 5 wong ayu. Rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau hatiku sangat kacau. Balonku kini tinggal 4 nimas dan ku pegang erat. Yadar, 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 yadar. Yeah. meletus balon hijau. Bledos yo nggih cengkok. Modele Langkam ya rada nyenyek. balone Rada nyenyek. kowe nyelanggam kok nyenyek piye? Ayo nyanyi karo kene-kenean. Lah iya. Ayo, Iki tak jupone aku golek pasangan ku sampean tak golekno wis to. Matur nuwun, Gampang. Mas, nggih. Oke oke oke. Nggih, nggih. Saya petilkan ya nanti. Cukup. Pertilkan iki Diambil. Anu Ambilkan. nuwun pangapunten menika ingkang kersa jumeneng ingkang pundi? Lah iki mangkake jenengan milih sing. Oke, sesuai dengan karakter Cak Komet. Mergo Cak Komet niku selerane mboten sing gedhi-gedhi ngoten nika, Heeh. tapi sing cilik-cilik. Oh, ngoten. Kula pilihke rene. Oke, lah niku Cak Komet kudu sing manut. Jenengan Ketoke maju, pancen Mbak. dipilihne sing sesuai kali jenengan. Ketok. Kula niku triman kok Oh. dipilihke napa mawon tetep kula tampa. Lah, Ini ku bagian dari rezeki ra. nggih saestu apik-apike wong niku lamun iso Nampa. nampa. Nggih, Lah, nggih, jenenge ngono kuwi rasa Syukur. syukur. Lah, luar biasa Cak Komet ngoten niku sae. Dadi lek gelem syukur, gelem nampa kahanan jos. Alhamdulillah. Lah, Sepenting dadi- niku. Sesuai senenganmu, Met iki tak golekno pesenan. Iki mau wis tak tandani sikile tak kei rafia. Teng mriku mawon.
ben ora kok ngalih. Loh. Loh. Capok. Bapakno. Lah kira mbok du sumo. Iki senenganmu jere mbok kon nengeri sikile. Aduh. Kon nomah yo ngene nang kene yo ngene. Lah aku mau wis mau pesen loh. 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 Aku kan sudah mekas. Oh, ya kan? Mekas ya. Tadi sudah ngomong. Iya, matur nuwun Mas Yanjo. Lah iya. Aku ngerti. Oh, ature emang piye lek gelem Mo. nampa. Kok aja sia-sia kuwi adike anu ku lho. Apa dalange iki lho. Nggih ta, Pak. Adik Iya. kan. Nggih, matur Iki nuwun. adik sing nomor 11 ya, Mbak nggih. Rolas. Oh, 12. Nggih. Bayangno to 12. Wala lho iki nek angkrem piye? Pitik kok piye kok. Lah sampean gak mek. Ya mek to aku Ah. mergo aku golekanku ya ora sing ngene iki. Niki sing pundi? Kula pilih sami nggih. Oh, sami. Jenengan mawon maju mangga. Ya sing ndi? Nyangke mik niki. Wis kowe rono, aku tak golek dhewe ning Nah. kene. Ngono lho. Dadi wis duwe pasangan dhewe. Dhewe-dhewe. Heeh. Ora oleh Meri. Iri dengki mboten, Pak. Bareng. Iya. Iki jenenge rezekiku. Ya Rezeki ngene iki apa? rezekimu ya ngono kuwi. Kudu Ngono lho. ditampa, kudu diterima. Pancen mbok pilihne iki. Kowe kene, Dik. Ya nyanyi Napa-napa. bareng aku ya, Dik ya. Nggih, no, Mas. Iki Anu tak semenjak- tambahi 50 kok. Kan, Kok sik disusui piye to Aku karepe? piro? mbok tambahi pira? 50. Ya wis nang kene aku tak. Kok padha ae. Tolong kakek. Piye to? Lah ketoke kok punel kono. Gak wis kadung mbok kene aku. Ya pantes iki to, iki lho sinden berwibawa ya iki. Wah, iki bergajih. Anu berwibawa. Tonyoe, Mbak, tonyoe, Mbak. Aja dal ngirung mari ya. Padha gedine gelut apa piye? Lah dalah. Mboten Mbak Kunjung ku ya. Iki lho, Met. Lagi ore niki mau urung dandan, gelungan dicangking ngene ya wis ketok pantes lho. Jajal kuwi kon nyangking sanggul ngono apa ya pantes. Gak pantes to. Lah ya mulane ki Adik namanya siapa, Adik? Saya Diva. Oh, Diva yang ini ya. Iya. Kondang kuwi ora tau ning Facebook ya iki. Diva. Asline celukane Diva. Nama lengkap Divangen Garangan. Nggih garangan jenengan to? Ya dalah, itu konangan. Koyo Kono paham. luwak. Adik Diva, Ora iso. ora iso. nanti kita kalau mungkin berjodoh ya. Amin. Kamu minta apa? Mobil apa? Mau mobil Civic. Civic Turbo. Nggih. Oke, saya belikan pok gablek duit we. Mas aku yo arep Civic, Mas. Sementara awake dhewe tuku Tosa. Yang rodanya 3 itu untuk wirausaha. Wirausaha apa? Yo kita bisa usung jagung kan bisa. Kan pas Pajaku. buat tukokno roda telu terus ngangkut galon ya ta. Gak, aku nang ngarep dhewe ngguri madhep ngguri. Terus? Bagian goreng tahu. Tahu bulat. Saiki kotak, Mas. Tuh, bulat iki dhewe bulat. Ora sing nggonku. Kotak ngono. Nanti Inovasi, ya. kalau kita berbulan madu kita kemana sayang? Mau ke Paris. Ke Paris. Boleh ya? Kita ke Menara Eiffel. Iya betul. Naik di sana kita foto bareng. Teko Mojorejo kesasar teko. Apa teko Paris? Potonganmu yon. Wong mbok blokos uta apa eneke? Rekreasi Itu kan- kene sing paling cedhak apa? Sing api apa? Lho, pamane Permintaan istriku Nggih, niki tandane iri ya berarti Iri, ya. dengki. Aku iri Ndi, Mas? dengki. kita tetep bulan madu. Neng ndi? Nganten baru kita di Guwo. Lho, ya ampun. Bulan madu Lah, ning kuwi ning gua Paris saka lho. tulo ngono kuwi kok. Cari yang murah kan ada telek lowonya di sana. nanti kita ke Paris terus Iya. makan di sana makan khas Paris itu apa ya sayang ya? Makan steak. Paris ya suket to, Bos. Ora usah melok-melok we. Kita makan hamburger ya. Betul, makan Hamburger. burger. Nanti minumnya itu jus. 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 Jus orange. Orange. Kowe apa dunung Jus apa? Oh, dia yang Apa ini ya? jus glugu. Oh, Ya, Glugu kita dijus yo. aku Ranggo- ramban. jus apa Nyelung Pak? supi. Glugu dijus. Jus apa? Jus iki barang sing minuman. di blender. Eneng napa nek? Enek ese. Wah, aku es rung-rung. Kowe iki jane menungso Iya, Pak. goblok nor pira kok esero ngerti lho. Eleng ku ya adem ngono tok. Ya adem ki ya padha, jajal aku merayu ya sayang ya. Iya. Kamu kesini nanti kita Aku tes menyanyi jus. dan juga akan berjoget. Mbok jus apa rencana? Iki lho. Wi mbok jus Kowe iki kapan? ngomong apa to, Met? Iki lho nak dijus ngono. Kayak nek duwe. Lah iki lho dudu. Dudu.
Iki dijus no wis jelas. Enggak apa-apa nanti kamu kebakaran. cara Jawa. Apa tadi? Iki jenenge smoke. Nanti kamu juga saya jus ya, walaupun kering kita jus bareng. Iya, kita oke? jus-jusan ya. Iya dong. Kamu arep apa ning kono? Apa aku dolan. Eleh ibu digandeng kaya aku ben ketok romantis ngene iki lho digandeng. ketok romantis. Jajal digandeng. Delok to, kaya arep ditambakne. Delok. Tambane matamu. Lah umumnya karo pacare kan ya, lho, gandengan yo ngene. Sing serasi, Nah, sing mesra. Sing mesra. Jajal jak mlaku Dong to. dung dong. Yo persis lho. Jangan Mas, Nangkap joker aku. penak ya mencur-cur nangkap kethek barang. Gandeng wong ora. Kesini sayang. Dirayu. Tak rayune Kalau aku biasa. masalah- Aku nganggo kene to gamelan kok aku. Tenangane, Bos. Lah aku biasa mbek gamelan. Tek piro to aku gamelan. Padahal lho. Yen ing tawang ana lintang. Cah tuwek. Aku kan dhuwur ben ketok. Iya, Kita iya, itu iya. iri to. Nyun sewu nggih. Iri, Amit-amit. iri, iri. Nanti kaceng, Mbak. Cah ayu. Oh, ning isor, ning isor. Piye piye? Nyapo? Aku ning dhuwur. Gak betah. Apa ta Kok apa? kok ene sing awe-awe. Yo kuwi mang sing. Kowe ora ngrasakno kowe, aku ngrasakno. Ngono terus. Yang kene ya, ben kita yo ora. Mosok kuwi mang sing kesasar kono mang to, Met. Sampeyan sing ning dhuwur, Mbak. Cah ayu aku ngenteni. Deloken kae Mas Padi. Jan mesra banget. Nyun sewu padalan. Piye, Bro? Niki lemari pindah putih. Oh, padane lemari piye to iki? Lah sakmono Kusirku ben romanceng Oh, ngono. Oh iya romantis. romantis. Marang mega engang koso delengen tonduk cahayu. Nggih. Apa? Anake dhewe kok wis telu niki. Lagi. Sejune enten ndase kabeh lho nggih. Ora nek ndase nyagite opo? Lah ya. Oh, iya. Ora enak. Gitu ki jane. Bayangno to nak raut piye? Ya malah penak to rasa kelangan. Oh, bablas geger. Gak tiangan-angan gak anu. Ki mau teko ndi cahayu bocah omonge lali lho aku. Wah resiko lu angger ngerayu karo wong tuwek ya. Sun takon war Gak usah wedi le. tani regi Kacang-kacang. ngantek kesel Pas. Ah, kewari ngene kacang tahu bulat. jajal diterusne wong ayu ben ketok romantis Alah ya. maturne lali ya. Ora to. Kamu lu bae. Janji janji ku Wah, lho ya ngoten niku ditiru. Cahayu Aku yo nggih. Manune. delengen kae to. Lah nggih. Jeneng bojo kok ora tau rukun. Gak tau rukun. Kadang kadang gumbira jan gumbira tenan. Ya ini nggo kotak arep ngalor. Kotak apa to? Lho isi jajan kok. Lho lah iso. Nah. Ya lho, Ancene opahe yo kuwi kok. gumbira. Tanganmu iso hitam putih kaya fotokopi itu ta, Mas? Ya ora apa-apa wong lanang ki anggere ireng tegese kuwi Pekerja keras. Nggih, pekerja Ya. keras. kuwi yo paham ngono kok. Ayo terus nih. Kok sontakon to? Untuk Lah ya apa? Sumadet. Oh. Lho. Piye? Lah kok nguncalne piring. Anu badhe tawa wajan. Iri tandane iri. Wong iki rumah tangga angger gak pernah akur kuwi ya ngono kuwi. Nah, Napa betul. iri nak model pasangan kaya kuwi rong wulan wis suwe wi. Lah kok omongane karo tangga ki sing apik. Sing rukun. Heeh. Wayu karo- Melu gotong melu Royong. nyangga ngono lho. Ora nyambi. Piye to? Salah ngejak aku. Ora akur pisan. Sing tias Wae syukur. ingsun. Liwat kono Cahayu. Ayo baris. Sing sitoke ya ora meri meneng ae to. Dados Ora sambut demek. Sing demek sapa? Lah ki mangke bojoku ngantek pencilan ngantek ngene ngene. Melu Mas. Bojomu sing gatelan.
Kowe mlaku e muni. Kok rumangsaku kaya gunung remes mang glundung rene. Met aja ngono met ambruk. Walah. Pisan Kas. Iya yo. Bandule. Kowe tak tonyo lho omong reno-reno Mateni lho. Aku kok surung beku. Kowe iki lho diingetno cah cilik-cilik. Kowe iki ning omah ya tenaga pengajar diingetno murid-murid kaya iki saru lho. Kok teko guru iki. Guru kuwi digugu lan ditiru. Ana unen-unen Kowe nyapa to? guru kencing berdiri, murid liwat diuyohi kae. Loh, piye to? Piye to kae, Pak? Kencing berlari. Lah kuwi Heeh. wis kena dienggo contoh cah cilik-cilik. Berarti kencing berdiri gak oleh. Gak oleh lho. Gurune wedok, pokon ngadeg. Ayo mana? Lho, Ron, kene sapa? Aku nonggo. Kowe iso koyo ngene. Terjadi gempa. Simbangane kaya simbangan karo bis bagong. Mas lek omah tak pateni lho, Mas. Wis kabeh RT sing sitok. Kaya semut Umume wong wedok sing dipateni iki kok lanang kira-kira korban. Lah iya, mosok Sri Tanjung kok balik rene. Ndang. Apa? Lho, gak ijek to. Ya ijek no wong cek tingung. Ijek bingung. Gobloke. Kaya roh laras ijek bingung. Sapira ndelok kowe meneh, Nduk. Ya, nek iso aku mulai mlaku. Lho, tenan iki. Ya, Tenan Lho iki lho, mlaku. disekseni wong akeh lho iki. Disekseni wong akeh. Kok ngantek mulih nggo ambulan. Aku ora kudu telawat ning nggonanmu. Kok kowe jemen yo. Aku saiki ngono kuwi kadung kepotong ae. Iki aku guweten ngathoke slendro ya. Piye? Wis. Aku kaya kucing. Kowe iki wis tak omongi to. Yo nek slendro ki wis ndek ingi kae. Wonge yo kowe iki yo wis sambat nek slendro rondok larang. Apa meneh mbek Yuda malah larange kowe kalah terus. Lah kowe mbek aku mosok kalong 500 e sajake. Iya ya Yan. Lah ngono lho. Janji. Lho iki sapa? Iki nek kancane kok digandrung. Aku modelku angker wedok tak tuwempesno modele. Teko ndi Ndik Cahyu mang. Gunung remes ngono. Nimas ingsun prasopo. Apa kuwi mau? Sineksenan bumi. Apa iso kok guyu Ora. Wah, aku ngrungokne. Gayane Kaya wong-wong iku lan sae. Aku iki daerah Bojonegoro iki pengajar pengrawit. Peneliti. Peneliti. Kok ge sing Ning daerah kono ki kok krawitan kuwi upama enek job ya. Aku ora enek ora sida. Lho, sebabe? Lho, aku sing blantik gonge ya aku iki kok Iya rapo enak. Wilayah. Kok wilang-ilang. Ayo, Dek. ada mati aku. Sing ayo. Anu ngising yo kono to. Piye to? Sineksenan. Sinar. Sari tangising. Senan bumi. Terus langit gitu. Tahu. Aku. Kalau langit. Mari, guys. Kayak nyapa tuh tetangga sebelah kok Nyapa ngomong cara tak aja. idoni lho Minggo. Ben eling Kok ngono. iyik ya modele. Aku lo bahagia Lah ya. ya aku ya bahagia. Aku kok gak Rakoli sing cek Ora ngono lho, Mas. cakep lho. lebar. Sing cek ngono lho. Iya cek iki karepe tapi gak teka. Mas, iki acarane dik dangu kok sonar mbok pindah iki lho. Iya ora penak koyo Sing son. son. Kena son. Tangi sing tias. Lho ditergelus. Sing lho. Tangising. Oh, tangi sing oke. Lah, lho ki ning sing yo aja ning kene. Lah kuwi mangke Lah nek cilik ra apa-apa wong cilik. Lah kuwi kono apa ora yo nyandung sikil. Guyu. Guyu sampe. Nyandung sikil. Nyandung sikil. Anu nuwun sewu. Lah nek cilik ngene iki ning dalan kan yo ora krasa to, Bos. Ngene yo biasa. Malah apa to ki? Lah nek sakmene lho. Apa ora yo wah lho yo opo? Malah aman oh. Aman apane? Sret. Sapine sapa?
Kondane sapi. Komedi yo akeh. Sapi. Pengucapan pemenggalan katane. Iya. Tangis ing Lah, Kowe iki sapa kok marahi lho sapa? Grupku ki grup pengrawit. Lah kowe grupmu kono ya aku kono. guru pengrawit nek sombong lek kene guru gotro. Ku nek wilangan biring. Totro. Hei, Kata ora sah ngrungokne gunem ceceker ya. Nggih. Gurem sesek. ciri-ciri mindi. Tangising baleni. Wis kompak. Tangis sing tias. Lho, aku lagi ngerti ki lho, Nduk. Lek nen apa? Ilatmu kok nyekeh to? Ulo ya. Iso ngeten. Lu ngepang ngono to karo Kalau dia. kan siluman ular. Kok kaya ulo. Ayo nembang. Ngenten nipa. Yo, Apa kono geger dhewe. rasane Roman iki. Oh, gandrung. Padha ngantuk. Eling-eling sae. Wek tuwek. Nggih, Kang Mas. Somben nek sida aku dadi manten mbek kowe iso judu wong loro. Amin. Besok bakal tak tanggapno. Kok amin iki Ya ora iki ya wayahe jenenge. medu. Piye to iki? Besok bakal tak tanggapno tip ya. Lah kok tip Alah yo ora Wong duwe. sing apa sembodo, wong lanang iki Nggih. sembodo. Kok Lah, koyo iya. ngene tanggapne tip iki lho. Lah wayang pun biasa iki biasa bendinten nggih nyinden awor wayang pun biasa. Lah kula nggih sering ngeten iki nggih biasa. Pengen sing luar biasa. Kowe iki lho nyanyi apa ora Dul? Gak aku tak takoki wis padha mangan burung aku. Kowe iki panitia apa piye? Lah kuwi panitia kowe ngerti panitiane dhewe cek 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 lagi teko-teko yo. Bakso. Bakso urung tak Soto. papano susul soto. Weh, Soto soto urung tak papano jajanan metu. Walah enek gedang enek Dadi Kopine iki kacakut sitringgas terakhir. kopine enak. Pawait. Pesenmu yo pahit kok. Ya. Jajal kowe karo kono arep nyanyi apa? jajal iso Kare pakai. aku cah nomok ya ya Dik yo. Sayang, Dalem Mas. aku mau tanya sama kamu tolong dijawab ya. Ndang opo tangkono tuh? Satu nada Mas. Sayang ese opo Selawase ya mengkowe. wong ayu tangis Sing tias. opo yan yan Tangis. wong sing ngrungokno ki ayam kale-kale wis kale pintere bocah sing lanang ganteng sing wedok gedhi. Tonyo kono lho, Mbak. Dindo gedak gede-gede. Sapira Mas? Asal. Meneng. Wis sampean melu. Duwe jatah dhewe-dhewe sing ngrebut. Sayang ese opo Selawase ya mengkowe. kowe kane opo Mengkowe sing apa kowe sing paling. bisa kompak ya Kompak kuwi. ya Allah ya walah Oh, Lah nyapa kowe kok dipuluk nyapa dipuluk. iso mak jajal baleni. Baleni. Apa memang? Iso mangan mak dong ngono kuwi. sayang Dunge apa? Selawase ya mengkowe. kane opo Kowe sing paling tak tresno. tresno dene opo Tak juga tekan matimu. mati eme opo Mong kowe Lah kok apik dadine. Dadine apik kono. apik ke Apik aku. cah Iya gak to, apik Mas, apik kono to, Mas. Cintaku Lek. aja konyong-konyong kode. Karo kowe tak ayu sing ayu.
iki Sepasang remaja jatuh. tiba loro no. Lek, Dik, lagu Kok iki kaya ora kurang, Mas? lengkap. Sepasang remaja jatuh cinta. Oh iya. Kok iso jatuh? Piye, Lah, Pak? Jatuh tok prayoja. Sepasang remaja jatuh. Cintane ndi? Cintane lho ndi? Ayo kita susul cinta yang Oh lagu kok disusulno. Ayo, nyanyi ya. Jajal kowe. Mah. Sepasang ayo. Sepasang remaja jatuh. Iki lagu ngene. Kowe jajal pomo gandengan wong loro to. Sepasang kerat jatuh cinta. Kono kok nesu. Serasi lah kan. Ya ancene yo kethek wedok mbek lanang ki yo Ayo padha. wong loro ngatur. Apa aku ora ketek aku goreng. Ditawarkan kepada masyarakat Mojorejo tadi Oke. ada permintaan Ya. banyak Oke. sekali denok wonten sikep wonten katresnan sejati wonten. Eh. Wow para bapak-bapak pamong juga ngersake niku. Oke. Cak Oke, Komet. monggo di Niki lho, pesenane sakmene Lah kae niki kuatah lho. sangat. Awas Dik, kuwi mesti santet kuwi. Apa enek Santet. mehne kok ngene nganggo gunungan. Lho aku dadak Bener rono bener. Gak nyandat iki. Kaya etot Wis, iki jelas wis suwekan tok. Iya wis direpaksi yo. Enek papane balekne ya. Yo iki lho. Iki lho. Kok kaya telek dingin. Balik Pak. Balik. Neng ndi to? Alah. Niki riyen niki. Niki jenengan waos, terus jenengan waos niki. Nek bermaca Oke. gecuk lemah ping 3. Lho, aku Aku engko tak ndum wong loro ngono. Ayo di, anu mulai Niku mriki. diminangkani. Nggih, saking mriki nggih. nggih. Sugeng dalu Nggih. padalang Sugeng. badhe nyuwun tembang sambung wanci dalu. Saking Jayeng Setyaka mugi sedaya pinaringan seger waras. Matur nuwun. Sampean, Mbak. Nggih. BPK Diwaosi riyen mawon, diwaosi. Titik kepala pesa. Weh, piye to? Kepala Yuk, tosa motor. lho, pesa lho. BPK Badan Pengawas Keuangan. Heeh. Ah. Oh, Bapak kepala desa kok kepala Nyuwun desa. lagu sabar. Sabar. nggih. Sabar. Lah sing sabar dituruti sik wong sing lagune cekak dadi penak. Janji sabar mata neraka kesusu Sawahe jembar-jembar. Lemu. Kuwi senggaan. Kuwi nek lagune kono. Kuwi senggaan. Janji sabar, Ya. ora usah kesusu. Awake katon jembar mergo kegeden iki. Alah, Apa? arep ngomong apa? Kok kegedean wis saru kok iso. Ora usah diomong. Waca sing apik. Iso apa ora ya? Ora Jawa. Medun neh. Kowe golek kotak neh biar. Wong kok usung-usung kotak jan iki. Lah ya titip. Rencang panitia nyuwun lagu kanggo Riko. Kanggo Riko no. Riko. Tulisane Riko. Macane Riko. Kanggo Riko. Heeh. Niki ugi saking Mbah Sami nyuwun gendeng Tanding. Gendeng kok tak diloret dhewe. gending Karangkates. Karangkates. Karangkates sing Salah tak SBS tunggu. kok ya nyanyi. Mbah Sami nyuwun gending niki amargi teng Blitar nyuwun gending Sri Huning Mustika Tuban. Itu hubungane iki lho apa karo Sri Huning? Tuban kok Blitar. Ketua panitia nyuwun lelagon sakit rindu. Oke, panitia nggih niku. Niki saking Mbak Tin nyuwun podang kuning. Ya. Peke diaturke. Kang Muti Monggo. dipenangkani Sing riyen. pundi, Monggo. Niki podang kuning riyen. Derek Nggih, podang. kersane sing pundi? Sementing jane sing saya malah saking panitia niku. Oh, Langsung panitia dikit. riyen nggih. Ah. Niki sakit rindu karepe saking mantos lho. Oh, La sing la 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 la. sing request mantos. Sing Sing request mantos. Iya iya. request sing mantos Sapa, sing. Mang? Sing Iya reton. malah ngedeni iki. Ketua panitia menika nyuwun lelagon sakit rindu riyen Mas. Monggo. Sumuk. Iki khusus panitia. Panitia mergane kawit ndek wingi sampun tanggal Nggih. gawe. Wah, Ah. iki minangka jampining kesal. Acara tanpa panitia tidak akan Berjalan. terlaksana. Nah, mulane Ya derek apa sing diaturke. anu? Jarimu mau cekeli Ah. apa tuh? Keri Mas aku. Walah. Lho kok yo gak opo kabar. Keri apa ya digraji. Keri digeraji. Oke, diaturke yuk. Gak. Dituntun. Lali
ta? Ayo le, heeh, ayo. Luar biasa. Nah, ya. Ora apa-apa, monggo, ayo. Memang nyekel mik kan Niku dijaluk. calon penerus budaya wujude. Oh, nggih. Anu gelem munggah. Nyatane nggih betah melek, betah tirakat. Oh iya malam Minggu kok ya. Dik, bocah iki malam lho, Jumat. malam Jemah. Lah mau dik dasar tino. Kuwi tembang. Minggu. Larindu setino kaya sepintu marake kourung mak karo mlakune kuwang wong sabar mesti kelakon Matur nuwun saking Nggih. rindu sampun dipun pinangkani. Heeh, saurunge karo ngaturake panuwun karo donatur, Mas. Nggih. Nika saking PT Sari Makmur. Kari Makmur. Heeh, penambang lokal Kaulin Mojorejo. Jorejo. Pemilik lahan tambang Kaulin. Nggih. Lajeng sopir-sopir Kaulin Group. Aduh, sopir ya nek grupe. Oh, nggih. sakniki. Rasane biasa. kompak. Donatur saking TKI Hong Kong Taiwan Korea Wah, matur nuwun. luar biasa. Selamat malam Hong Kong Taiwan. Nggih. Lajeng saking toko pertanian Tani Makmur. Lho, nek arep pesen lho. Nggo apa? Duh, jadi arep golek rondat we. Lho, Oh kowe. piye? Aja nek. Nggih, niku wau. Tasik meleh. Niki sing diaturke mek niku Oke. saking anu nggih. Nggih, mengke diaturke meleh kalau wau wonten Mbak Sumarah kali Sumarni. Sumara-sumara. Lah lali ora takon jenenge lho ya Mas. Mbak ya. Dista kali Mbak Diva. Dista ingkang menika nggih. Nggih. Mbak Dista. Sapa ngerti sok pedhok ning pasar iki iso didelok ngono Iya. ya. Nah, Mbak Dista, Diva. Mbak Diva. Kene iki mengke gantosan. Mbak Iki dislokasi. sing dipin-upin ku Mbak dikon Mas. dislokasi lho. Sinten malih ingkang kepareng Ayo jalan? sing kuwi mungkin. Kalih malih nggih. Iya kalih malih. Oke, yuk. Ayo yang belum ding. Iki lho kadung tak celuk. Oh iya. Kok iso mbok pilihno rono kok genten rono, Walah, oke? Aku iso apa? Yo, Mbok. Enggak sing di. Ayo, Mbak. Yuk. Bawa air ndak? Nonet ini Pil. Nonet. sepote Nonot. Nonet. Not. denut-denut. Wayah wengi udan krimis rawes suwe. Ya gak ngerti ya. Selamat malam. Malam. Apa kabarnya semuanya? Alhamdulillah baik. Di motor tentunya masih tetap semangat, oke? Oke. Sekarang Ayo tipis-tipis. to. Apa toh? Ngomong apa? Loh, tegese iki awake dhewe cah nom sampean kan gak kaya mau ya toh. Kudu semangat. Ya, betul. Oh, no. Kancene sindene Mas apa niki? Sam Tidar. Sam Tidar ki. Sam kenyil. Yo, kaya enak. Sam kenyil iki. Tidar napa kenyil to? Sam kenyil. Oh, sam kenyil. Niku Kenyil. wadanan nggih. Jan nowe kok niku pancen cah-cah. Kancene angger cinta ditolak mesti ngene iki. Aku sapal. Kaya Mboten lho. Galang kok disenengi sinden ra gelem enek, sing kenyil sing mbuh. ya, arep ra dijak iki kok gak Anu penak. iki golekno sing rada ogol ngono gak enek to iki. Ra enek sing aku iki mau tok. Wili. Ayo sih. Ayo rembug. Terus tegese sregep tirakat iki ngoten niku. Kalau wau pamundutan kathah Mbak Ayu. Kathah temu di wau. Niki Ten- dereng tepangan, dereng Nggih. tepangan riyen Mbak sinten? Nggih, dipun tepangaken nami kula Dila. Oh, Dila. Nggih. Gak sida kembar lho, Met aja mbok Dista Divadila. jenenge DKB. Iki mesti yo nganggo D. Heeh, Iya. heeh. Namanya sih kenal Brila. Brilliant. Brila Iya. kan.
Brilan. Mbak Brilan. Oh iya. Terus Brila, mboten wonten ene. Mboten Sanes enten? Brilan, Brila. Oh iya ya. Brila, BRI. Ya. Nah, iya. Oh, aku paham. Kula paham. Betul. Nah, kuwi maksudnya. Cintanya dia hanya di rekening saja. Mulai jenenge Brila. Anu mangga badhe ngatur kene apa? lah. Ngatur ke, kok ngatur ke. Ugi pamundutan saking panitia. Wonten kanggo Wonten riko kanggo wonten. riko, nggih. Nggih, monggo dipinangkani wong ora kulaan ya Kak ya. Setelne. Kanggo Riko. Kanggo riko kok lali. Maneng. Beda. Ora jo. Sabar nggih Bu nggih, mungkin nggih badan iki langsung. Arep apa ta? Apa? Arep apa? Arisan. Kok ngurusi wong wedok. Ya, Cok. Mari pada langnya kita goyang yo. Kadang gembira. Yo. Terima kasih. Oke, lu langsung berdua lagi sisanya sing belum. Oh nggih. Terus langsung dilanjutkan nanti undian saya anek Oh, undian. tasik wonten undian. Wah, 3 kali Om. Apa Sing pertama wau saderenge wiwit wau pun undian 13 durpres. Oh nggih. Niki mengke tasik wonten 16 durpres. Hadiah utamane engko TV. Pas goro-goro hadiah TV utama. nggih mengke. Hadiah Kopi. utama TV 1 in. Satu ini sak piro lah nonton. Ayo ndelok diinseng. Hadiah utamane mengko kambing lerak-lerak. Ya Allah. Berarti wedhus. Dus 35. Hadiahnya napa? Kambing. Wedi teko kono lho. Nyapa tekan 35, aku wis suwi ra tau Ora tau napa. Lah ya. titip aku. Oke, gantesan mengke. Ayo sisane. Tasik kalih napa? Yang Langsung dua, berdua no. dua. Langsung Mbak. berdua lagi. Selamat malam, Mbak. Siapa dulu? Biar tahu Cak Komet ya. Oke, semakin dalu tentunya semakin peteng ya. Jadi tetap Yo, semangat. wong enek lampu nek semakin peteng. Ayo Mbak Sinten, niki Mbak Sinten. Ayo Mbak Sinten. Kula Mbak Nopi. Nopi. Nggih. Eneh to. Eneh, mau kan dilahke. Oh, yo gak padha ya. Rapat tetap blek. Ya. Mbak Mbak Nopi. Nopi. Nggih. Dalem pundi? Kula Ndoko. Doko. Nggih. Walah. Nate mriko Cak Komet. Alah. Endi to? Tak kira tau rono sawangane kowe tau ro. Doko rak masuk anu perbatasan Malang kalian Blitar. Yo Oh, ro. derek. Aduh men. Karo kanca urung mbok ya aja dadi itu. Wong kliru emoh lho. Ha kliru ya dieling. Ndoko kuwi karo Gunung Remes mau konone. Iya Gunung Gunung Niki Remes. Mbak Nopi Nggih. Kula Mbak Ayah. ayah. Mbak Ayang, iya Mbak Ayang. Saking pundi, Mbak? Saking Gandusari. Gandusari, Gandusari men. Sari mun dangu ayane. Napa? Apa to ki? Piye to? Piye? Mbak Ayan. Ayah, kok ayang? Ayan nih piye? Ayan nih piye? Mbok ora usah cerita maratuwane kok iso. Ayo. Oh, maratuwane kuwi. Uduh, ora. Sehat walafiat. Oh, sehat. Sehat ngawut sampeyan. Aja omong maratuwane ku aku kalong 50 neng kok. Nggih. Ya, Bapak arep nglagokne napa, Nduk? Sabar. Sabar. Ayo, Sabar. Sabar. Nggih, sing sabar. Ayo, Mat, janji sabar. Solo to Dek, Dek, solo. Lho.
Modus iki modus. Aku Asane iki bingung Ngono wae. Bapak kamu bakul gelang ya? Heeh, nyapa? Lagi akeh. Tuku ya. Kok ora nyambung blas to ki kok nyapo iki piye? Kok tahu apa piye kok iso? Oh, ngono ya. Ya. Sing ndi? Iki 5.000 iki. Dodol. Oh, lucer aku dodol tenan kok. Ya ampun. Anu Mbak kula setunggal mengke bojo kula ngene kalung mengke. Oke, sini iki to bojo niki. Heeh. Sing kuwi mau ndak sedeng. Pun kula ijolke mboten niku kok. Iki sampean ijolne mesti oleh loro. Kula ijol sing punuk mau. Malah mudak kedi. Iya. Yuk sabar Cuk. Ayah Mbak. Ay, duh. Mbak Ayah karo Mbak Nopi. Mbak Nopi. Jenengan kok dereng ngapal to? Nganti meh lali. Lah nggih to. Lah saiki dur piyase. Oh nggih, nika Iki sing- tasik wonten Durpres mengke ampun kondur Lah riyin. nggih no. Diundi kalih panitia, mengke Sareng-sareng jenengan kok mau panitia. lho. Ngundang jenengan bareng kok ya bareng-bareng kali jenengan. Lah terus sing kula waos napa? Ya dugi pundi Pak panitia? Lah nggih, Durprese, Pak Panitia, mriki riyin mengke kersane dipun undi kalian Cak Komet. Nggih. Panjenengan sami mengke Niki- saged angsal hadiah saking kepala desa. Saking anu nggih. Oke. Napa jenenge panitia bersih dusun. Lah niki jane wonten 16 durpres. Oke. Ning kangge gemeni wektu Oke. setiap kupon sing entuk mendapat 2 dua hadiah. hadiah. Dadi meng 8 wong. 8 wong. Ah. Nggih, diacak mriki Mas. Ayo Bapak diocok napa, sik, Mas? diocok sik. Di, diacak kok diocok. Nih jenengan piyambakan mboten. Wow. Enggak Pak, direncangi Pak. Enggak. Direncangi nggo Mas Anas. Mas Supaya- Anas. Oh iya. Nah, nggih. Lah niki Benar-benar memastikan bahwa ini memang apa adanya objektif niki nggih dan dagelan Om. oh gitu dah. Wah, jan lu sambutan lucu. Niki Pak. Nah, apa- nah, Cukup